Ora ngerti to nek aku ngenina bubuk. Mulane. Pripun, Mbak? Kabare? Iya, Mas Gading sehat, belum ngantuk, masih fresh. Jenengan gimana? Tasih fresh to niki. Wah, jantenan. Semangat pokok lek. Nungguin Mas Gading sampai bar pun semangat. Wah, semangat nggih. Nggih, pancen aku sesuk ki sekolah. Oh, sekolah. Sekolah. Aku barang ya kuliah sesuk ki. Sesuk ki pelajaran praktek ki ora oleh bolos. Lah. Sesuk ki berarti sering bolosan ya, Mas ya? Bolosan wes. Aku meneng wae soalnya bener. Ora apa-apa lah. Nggih, Pak, niki ajeng nembang niki. Kutut manggung sudah ready atau belum, Mbak? Aduh. Sing gawe mung gur kiwa panggung. Iku do sing dolop-dolope do berkumpul nang kono kabeh apa ya? Kutut manggung nggih. Nggih. Nggih enten anune kok gampang. Iya, Mas Gading. Enten iki lho, iki ana sawerane mau iso ana tak gawa kabeh iki. Dari siapa tadi, Mas Gading? Dari mana ke mana? Tenanan loh, Mas. Iya, ini saya juga tenanan nih. Oh, ini malah masih buka liriknya Lintang Asmoro. Sebentar, ini HP-nya ngelek-ngelek. Nanti to mau. Nah, ini saking Mas Pen-pen diwangun Banyumas. Oh, nggih. Nggih. Dari Banyumas nggih. Nggih, niki request Kutut Manggung. Nggih. Niki langsung kula nganu mawon. Langsung sah ben adil apa jenenge? Niki. Oh, Niki nggih. Terima kasih, Mas Gading. Amin, matur sembah nuwun. Kok matur sembah nuwun. Wong durung sida kok matur sembah nuwun ki piye to? Kowe iki ngopo, Gong? Dok ngomongi aku ki. Piye to jane? Bengi iki lagi ngebleng aku ki. Aku ki kowe iki tok iki ketularan, Gong. Heeh. Aku saben dina awor karo kuwi sing sirahe slewah terus dadi melu slewah aku. Enggak apa-apa. Tobat tenan. Grogi ya, Mas ya. Tremor grogi. Ora aku kok grogi. Ora guyu kowe. Nggih niki kutut manggung ya. Nggih, kutut manggung no. Lenggah mawon niki napa? Wah, nggih lenggah to kutut manggung alusan kok. Lenggah mawon. Ayo ki kapan mulai, Mbak? Saniki, Mas. Oh, saniki to, kula kinten benjang. Yo, monggo.
ampun Nyapa gumujeng. jan iki? Ampun gumujeng. Kudu guyu aku Mas Malian. Wah lah iki karang guyonku ki eye contact tok we guyon wisan. Menggur tak matke wis guyon kuwi wisan termasuk iki. Oh kae to. Dilajengaken, Mbak. Wah niki lho terus Jawa nggih. Berarti berkah. Nggih Bapak Ibu nggih. Nggih, terkabul artine ngaten menika niku. Niki. Tapi membawa berkah loh. Nggih, berkah terkabul niki. Nyapa to ke Mas Nasot iki Mas? Hah? Apa? Ini lho Pak sapa jenenge iki? Mas Hadi itu po? Heeh. Biasa nek yang meniki iki pas aktif-aktive iki. Yang meniki aktif-aktive iki lagi guminjal iki. Mumpung urung turu biasane pamitan nonton wayang. Anggere gawe story kok ngene iki kok pamitan nonton wayang. Lah. Lah fotone foto wong turu kae lho. Ayo iki pokoke kon manggung kabeh iki kan Mbak-mbak sendane manggung kabeh. Nggih. Monggo monggo. Monggo monggo. Monggo monggo. Monggo monggo. Monggo monggo. Hadi manggak aku yo. Nggih, ngono ki to. Nggih.
ketekun sugeng alanggahipun para tamu ya dong apa ta iki jane iki aku ke melu nyenggak kok digegoyu ta apik ta muka aku andiane kok apik ta tukunen pakan nono hatta pakan pakan kok anteng kabeh to Napa ya to, Mas? mboten apa-apa kae lho seneng nyenengake